Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya hari ini. Pentas manuk matur nuwun. Halo Mbak, ini daerah pundi Mbak? Bandung Raya. Lepas balon sepuh. Orang itu orang melok darang lebok. Ya Allah. Orang balon. Oke baru. Boleh apa maru? Boleh apa? Oke diawali dengan bantu tepuk doi. Semoga hari ini dan selanjutnya dijamin ramai terus. Amin. Orang aku Maknya. Alhamdulillah. Mbak iki ning kene enak pemancingan bayarnya pinten? 200. Mesti itu iwake. Dapat ikan. Yo tur hadiahnya super banyak ya, guys. Ada kulkas, ada TV, sepeda gunung. Pokoknya macam-macam. Ada angkutan massa. Semoga seterusnya selamat sampai Sumben ramai terus. Poso bareng tetap semangat. Ya Pak, muga-muga jenengan kok entuk waki ya Pak. Aku ojo lali aku kayak ndase. Oke Mbak, aku tak delok-delok kono ya ketoke kok ramene ra kaprah. Oke guys, hari ini adanya hadiah Polytron kulkas apa Mbak? Kulkas. Terus yang di atas TV. sudah sepeda gunung. Terus kok nek lebih sempurna dapat Mbak. Oke, dapat jackpot Mbak. Oke, kita spill dulu yang baru datang. Nah, selamat paginya. Semoga nanti dapat iwak ya. Sopo? Lu mancing apa ora? Ora leh wis. Ya mancing Pak Yae wilayah bukan mancing. Bahaya ning lho. Iya wilayah sayang. Semoga ndak aku ndak roh. Sing mandekane iki lho. Oh ki bose ya. Alah. Ki bose kene. Alhamdulillah, semoga lancar. Ya wis aku tak ndelok kono sih, Mam. Ora ning ngono mak tak kono KRT. Le ayo le. Le ayo le. Yuhu. Halo Mas. Iku. Ayo Riz. Nang kono Riz. Kowe nang kono. Kowe nang kono Riz. Nah. Apa udan? Oke guys, kisah bersama Mas Aris. Karo Mas Aris. Ayo Rene, ayo muter. Jongko ditambani. Mancing Riz. Oke. Muterana gak limpek kok Riz. Ayo Riz. Ya ayo. Ayo Riz. Mancing ke. Ini pemandangan pemancingan embung. Ayo Riz, apa udan ndak mantuk. Ayo. Weh, ndeke duwe nggon. Alhamdulillah roh nek kene mang aku rak yo nggawa kerupuk. Wih, dia lapak ning kene. Halo. Halo, ketemu Mbak Jum lagi ya. Mudah-mudahan laris lancar ya. Saya juga live ini. Bersama Ikon Cepu. Halo guys. Apa sayang? Ikon Cepu. Iki lho ndang ayo dilayani. Ayo ndang ambil Mas. Ambil 5.000 saja. Nah, oke. Oke, dua. Aja udan sik. Tak kasih kantong Bangetem jane kok wis sampe. Ki mampir sapa dasare? sendirian. Lho ki Mas e? Masin kae kono. Oke. Wong do takoki banget tak tinggal mlayu. Monggo, terima Ya kasih. Allah, ya alung rene, Pak. Bersama Wong Ayu iki lho bersama Maknya glowing. Halo, Wong Ayu, pepujaning ati. Pepujan ngati Sinarya kembange wangi. dasar narimo piye karo iso nyanyi Muga lancar sampai nanti.
Sip. Oke guys, muga-muga lancar sampe. Wah, kowe duwe payung apik ya. Ah iya ta. Walah, mare wong geng ya duwe apa-apa. Geng, amin. Oke, jangan lupa di tap-tap layar, guys. Tap-tap layar. Tap layar, tap layar. Selamat pagi, selamat hari Minggu napa, Mbak? Monggo. ST, ayo silakan dipencet. Waduh. Oke, aku kok melok aduh sampean. Ayo, selamat pagi semuanya Indonesia. Iki negara Embung, Lebok apa melok endi iki, Cak? Embung Lebok, Kecamatan Cepu. Kabupaten Blora pastinya. ora enek Kabupaten Lebok. Kabupaten Ngawi ya, jaran ya kalau. Endi wonge? Kae buri apa nyempret? Sopirnya Pak Sauji ya Allah, Ger. Enek rame-rame kok malah ngutek obat. Bersama Kopi Jos di sini ya. Ya. Ayo jangan lupa di tap layarnya. Bu mangga sing badhe ngeteh. Kita di sini ya. Cik, gelasnya kok kurang duwi ya, Cik. Loh, iki spesial. Ya wonge senengane ya gede dawa ngene iki ya. Lah iya ta. Karena gede dawa ya. Nggih sapa? Nek sapa kuwi? Gede dawa wis pokoke mateng pokoke. Ah, oke. Iki berarti lagi bukaan sakniki ya, Mbok? Pun winginane. Maksudnya lagi sing dodol lho lagi iki apa winginane? Lah jenenge kene gak dodol kerupuk sambele kok ora Aku digowo. roh mang nggawa botok welut. Lewat itu mandang rame nek pemancingane kok iso mandang. Lah wis aku ki nang praene. Lah dulure bantakan beliau wedhus masa ditinggal jalan-jalan. Kita lihat di Embung. Oh iya, sudah mengerti. Heeh. Lah ayo Mah, ayo pulang dulu aku. Apa udah ngangi badati wedhus. Oke, ayo Bu. Mancing agar supaya dalam pelaksanaan pita Minggir. harus dipakai. Bila mana pita tidak dipakai, Nggih. artinya panjenengan bukan peserta. Duh. Oke, nanti ada kontrol untuk pita, maka agar supaya dikenakan ketika Ayo Re. pelaksanaan mancing dimulai. Terima kasih atas perhatian. Melenuk kayak bapak wong cepu. Lha terus bapak cepu Lah sing ngarani Lebok sapa? Dokem malah. Demek kene. Ayo Bu. Mas. Weh, bose ya melu ndelok iki. Oh, maknya. Halo, Pak E. Duh. Nggih monggo. Ngono tiwawetengku tak wareki mang. Rono tak kotongi mang. Lah kowe dodol apa? Lah ya kuwi rono ku ya ora gelem ngandari nek ngenean. Wah dagangane laris maneh wis guys. Alhamdulillah. Ayo. Sok ae, sok sing minggu ke ngarep. Minggu ngarep. Nggih. Gawa amber roh njaba cah kok bangeten kon nang omah utak-utu kae. Ayo le mulai le. Walah Bu, sewegere lontong jangan bung iki ketoke. Yalah maknya. Halo Bu. Ya. Kula tak action Bu. Alah ndok. Enak maknya. Nggih, mare kula yo kena lodeh wau. Terong campur bung. Iki jenenge jangan gedhek ya iki. Nah, gedhek iki ora. Jangan gedhek. Oke, disekecake duduhe kagungan tambah neh, Mbak. Nggih. Oke, laris manis bakule senyum. Oke. Nggih, mangga. Nggih, amit. Oh, nggih. Ayo daftar mancing. Daftarkan mereka saged. Kayaknya langsung kok. Lo bakule tiket, guys. Yes. Bakule tiket. Kalau mau daftar mancing di sini ya, Ge. Lho, lah kae Pak urung daftar mancing iki. Sudah. Oh, wis karek ngambil ngene ane iki. Kuning-kuning. Semangat kuwi diitung tok wong piro. Nak wis Wis enek 3 juta belum? Pendaftaran mancing Lebih le. di tenda panitia Oke. sebelah pintu masuk.
Untuk parkir yang baru masuk supaya menuju ke arah timur. Wis sing daftar wong 57 Mbak Sam. Supaya Wis sampai meh anu 60. Bentar lagi. 6 juta itu. Ngeri. Tiketnya 100.000. Iya, 1.000 untuk paten 5 padha karo tukune pasar. Hadiahnya. Tapi kan hadiahnya ada kulkas. TV, Meja gunung dan lain-lain. Dan lain-lain. Mangga, Bu. tinggal panitia. Nggih, alon-alon lho. Panggilan ditujukan Mas Yo. Itu sampai sore lho, Mbak, yo. Tinggal panitia. Terima kasih. Wis bolo, aku soal iki wis aman. Ayo guys, mboke pamitan dhisik ya. Delok aku cekenakno kowe karo nyetem apa tak njukuk motor, syuting wong-wong kono. Syuting, ayo syuting aku aja. Kita mau ini jual tiket teman-teman. Motornya ke sana enggak apa-apa. Iya, daftar dulu. Daftar dulu. Wes kuwi. Kok parkirnya wes dibayar. Mbak, Senyum. Dua. Yes. Terus dipakai di tangan. nanti kalau di bawah dipakai lah buat tanda ya. Untuk nomor undian ini nanti. Ya. Nah, taman ingat-ingat. Soalnya tidak. Siapa? Masih longgar kok, Pak. Iya, Mas. Wes le. Ris wes. Mas. Kita lupa ayo mantuk. Selo. Tekan omah iki mang lagi anu, ya pertama kali aku ndelok embung. Dengan nek kawasan Lebok ya. Anak senam, bakule ya penuh, guys. Malah enek sing takok kerupuk wedi, Mang. Sok kapan-kapan gawa rono kerupuk wedi. Oke, Bolo. Terima kasih, jangan lupa didelok ya. Wis aku sampe Mas Aris mang karo kulaan pisan. Oke, kirane tak cukupi semene kontene dina iki. Nek tutur kata sing ora jelas, aku mohon maaf ya, guys ya. Tak cukupi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Mbah kuwi ngluyur, mbah kuwi nang pasar, mbah masak, mbah apa sing penting siap duwe syutingan ngono ya. Wis bolo-boloku ning diae. Jangan lupa didelok ngene. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.